Paman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon Ger malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Astina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra? Wong Astina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngerkos ora wis dadi ratu. Ngono ya Kakang? Oh ya, ya wis. Manut karo Kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Dewang Sukmono Madi luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara. Paman Mlasa Jenar. Ayo ndadekake kagiat pangrena si paman menika biji wenten ngajengan manira. Paman Patih Mlasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi kepatihan. Sareng kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Astina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sarem wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu. Paman Mlasa Jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Astina Punduryudana kadiparan anggone paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negaring Astina. Paman menawi Paduka anak Prabu ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa basa tuwin negari medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhemna nggir ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere si paman lenggah kula nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu. Paman Mlasa Jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bawa durna sarawuh Paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima. Kandhak blegudug sualu gembol sumorante hawela lha nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widada sawan kula Niskala durga mendhak kala sirna namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Astina Nger anak Prabu Duryudana sampun tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Prambanan turna ing Sukalima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negaring Astina nggih anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis lenggah madaning projeng Astina ingkang rayi ngaturaken panakrami rawuhipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nun inggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi saha asung mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Awangga. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun inggih
sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ngawangga Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggena ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo? Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drilan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina. Ndak tampa siadiatur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Lan pratatalan sanggar ingkang padha gantung sebo. Jeneng Sunadya biyawarakake sarta hambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina. Paman Haryo Sangguni. Kula wonten dawuh nggih, Baturna. Kula wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Nggih, wonten dawuh Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi piwah ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten sabab sangking menapa. Dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalan adat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan Datraya Negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula hambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika bawa menemban durna. Paman Haryo tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sesembahan kula wonten ing Madya Prada prapteng delahan. Nuwun pangapunten. Ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang ngiyup dhateng padha paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala. Estining manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Mila gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sakmangke cingak raos ing manah. Dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh. Mongko menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa kepareng hambabarana ingkang abdi ing kepatihan. Semanten ugi kula nggih. Kepareng kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Tebih saking Sukalima kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng ing kajangka. Ing mangajeng mboten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi tumunten ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ingkang nedya kababaraken madyaning pasewakan kepareng ing ngawangga cemadhong dawuh. Kula jengkeng ngobori pepeteng hamba badhe ngarungkut penggari paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ko nas kandanya maweh raras retnaning driya om
Paman Hari Seguni. Kula wonten maring adawuh nggih. Baturna. Wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Iya wonten timbalan ing adawuh Yayi. Anggen kula nglempaken sangganing para sepuh. Madaning datu ya negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten sanes kejawi namung anggen kula sampun nampi Nawala. Wondene Nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara. Mboten sanes kejawi namung anak kula pun wisanggeni. Bawaduna Kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna. wonten dawuh Yayi. Sareng kula buka wujuding Nawala tumunten kula surasa salebeting Nawala. Mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan. Upami ingkang putra Punduryudana mboten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka. Dene wigatosipun wisanggeni kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman Wonten dawuh. ngemuti bilih wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten wisanggeni menika tasih mudha tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggeni nyata satunggiling nem-neman ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning perang Turtawasis sing samu barang lir mila mboten nama mokal nadyan ingkang putra menika nampi Nawala jejering Nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatosing manah mboten kados dinten sak mangke menika kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurda tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni monggo wonten madyaning Nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun wisanggeni. Mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng kumandhangipun wisanggeni manah menika miris Kala sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa boten saged unggul, boten saged menang. Lha dinten samangke kula nyuwun iku pepretegelipun paman kula sejenar Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Kula nuwun sewu nggih menawi mekaten saenipun Paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni. Sababipun menapa Paduka paring dawuh mekaten? Jumbuh kalian pangandika Paduka, kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lari menika nuwun sewu, manah kula menika kuwatir. Manah kula menika was-was. Krana panci leres lare menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Sampun marambah Mbah para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun. Menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana Paduka anggondheli negari menika. Kula nuwun sewu. Kula kinten Ngastina menika badhe dados Karangabang krana kasektenipun wisanggeni. Menawi kula mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni. Pun menika tentrem ayem nggih. Pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni. Lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun wonten mriki menika. Langkung-langkung menawi Paduka purun maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun Paduka menika Nalindra.
ing sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalendra Ngastina menika boten saged kinarya pengayoman boten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung ketitik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken wisanggeni nanging upami boten mekaten upami paduka menika handadaki dhateng pengamukipun wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah kurban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina sakmangke ngaten kemawon nggih tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekahi negari Ngastina kalian paduka menika maringaken negari Ngastina ngaten kemawon dasaripun panjenengan menika Nalendra ingkang menang nyekel Purbawasih saning negari menika paduka mila kula semanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina nggih matur sembah nuwun Bawaduna wonten dawuh nggih menawi panggipun Bawaduna kados pundi gandhok mleguduk suwaru gembal sumarante hawala kula nuwun sewu menawi paduka ndangu babakan pamanggipun ing bapa ing Sukalima kula nuwun sewu lho nggih mboten nama kula menika arep barbah pisang namung kula mboten benten kalian pamanggipun Adipati Harya Sengkuni negari menika dipun paringaken wisanggeni menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken nggih dasar panjenengan Bawaduna kados menapa menika ngaten jumbuh kalian menapa panjenengan dawuhaken wisanggeni menika mboten lare bain-bain wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten nanging wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akerep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang dayaning perang menika namung kalih inggih menika wisanggeni kalian pun Antasena kamangka bocah loro menika ora tau pisah menawi wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten lah menika lho nggih petanganipun ingkang bapa ing Sukalima kuwatos ing manah kula menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina mboten namung ijen nanging kalih Antasena lah sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina inggih tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener nggih Dipati mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe oh ngoten nggih nek Abimanyu karo Gatotkaca nek Semit Irawan karo Antarja niku wong-wong loro niku ora tau pisah padha tresna siji lan sijine Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca Irawan ora tau pisah karo Antarja nek wisanggeni nek ndi mesti karo Antasena wong kocluk mungsuh wong kocluk nggih ngoten nggih Kakang Durna nggih mula nek nganti mangke wisanggeni sowan wonten negari Ngastina mongko nganti kadange sepa satria ngrandu Gumbala Antasena nuwun sewu nggih monggo sami pados kontrakan kemawon nggih liripun kados pundi tartemtu mboten ngantos sak suruping surya mboten ngantos telung kedheping paningal negari Ngastina temtu bedah wangsul dhateng panguwasipun wisanggeni lan Antasena nggih kula nuwun sewu menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa wangsulipun negari Ngastina menapa paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina kula sampun atur nawara dhateng pun wisanggeni babakan perkawis menika wonten wangsulanipun namung cekak dos pundi Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa ngaten menika Bama lah dalah apa ora nyemelangi kowe kowe lah bocah iki sore kok omongane sak penake dhewe to Dipati nggih wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku bocahe ndugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa
tur kondhang nek wis anggene menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembelo sirahe saya gleleng pacake. Nggih nggih Pati. Kula nuwun sewu lho Kakang Duna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu nek mungsuh wis anggeni kentekan ngakal pun yakin. Kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate ning nek kon mungsuh wis anggeni mikir ping 17 mergi wis anggene menika pancen digdaya tenan pancen ya sekti mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu vertikal pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning wis anggeni utawa Antasena saenipun mekaten nggih menawi samangke wis anggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan boten badhe saged ngalahaken dhateng pun wisanggeni. Ning menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang niwasi. Menawi wisanggeni samangke sampun dahar saha ngunjuk, piyambakipun tentu pejah. Nuwun sewu to. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning lem praktekke niku sing angel. Wisanggeni iki niku wong titis, wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo makeman mongko dinahi racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing wisanggeni sapa sing tanggung jawab. Oh iya ya. Nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon nggih. Wisanggeni tumuli dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angka pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, ya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sapenake dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ngawongga. Yayi. Menawi tumrap kula lho. Panjenengan menika Nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totohi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Pedah menapa panjenengan dados Nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak tetarenan kalian tiyang sepuh. Menawi cara kula ngleling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula wisanggeni, Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalendra mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wada kurda kura reka kiri ro nanggana magawiya gelari rawang-wang Didemadyaning pasewakan Agung Negari Ngastina. Nalika semanten omanter pangandikanipun nata ing ngawangga Sang Adipati Basukarna. Dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mobah datan musik lenggahi kanyun pinangka wardu.
Kanut ujane meganten wadu jarang mangercong nang durung abang idu turunan nandhi basaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping punika Sebalabonamo apa to kang dadi darunane? Ora macan saka rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sowanipun Bambang Wisanggeni ing kadheraken ing Raka Bambang Antasena. Akarya cingak kang samya mulan mawur mbahe para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak
ombak ing samudra bali lumut ambraganggeng awita dencengan jagat Dewa Bathara Paman Mlasa Jenar kula wonten dawuh nggih mriku mboten pangling wisanggeni kaliyan Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak malah sak mangke kok monggo tumuli kanthi mbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman lenggah sekeca. Nuning nggih ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya, tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krompiang. Iya, pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakde. Yo. Dak gegem dadekake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampanana wisanggeni, tak kekem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bektiku katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Antasena, tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Ya, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wisanggeni Padhararja sak praptamu. Siwa Karna nyawangga slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja, ya slamet, Pakde. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pakde. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Wisanggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Ya, wis tak keparengake. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Ya. Aku nyuwun pirsa karo Siwa Duryudana. Nyuwun pirsa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang mbok surasa mau piye monggo pangandikaning Siwa Ngastina. Wisanggeni ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragake wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Ya. Merga ngene lho, wa.
pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Iya. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung kedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbe wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani ora malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasane dadak tok takokke, saiki aku men kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gahling ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawa nek rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Mati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis, Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki ming ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki ming ratu wakil. Negara Ngastina iki darbaing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darbaing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sira tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mbane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Paman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir
Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Astina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngerkos ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku yang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngasuh. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Oh, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dikarno. Iya Antasena lho, wis anggene gedine nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pak Dikarno ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukuhi negara Astina. Nek ngono wis tok antepi tok kukuhi. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng macakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku. Lah kok kowe dlangap katon bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pak Di sakarepe. Ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu coba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang. Ning aku barang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Glanthek mleguduk suwaru gembol sumarante. Urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Premban Durna. Nggih, tumrap kula
perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawadana Wonten dawuh nggih. sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged kekeceh Barana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawadana. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni Wonten timbalan ketapno sanggaring Prawadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawigahing diri anambak lampahing wisanggeni lan Antasena. kula nuwun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sebangsun kundur kedatun. kawula nuwun pamit Madal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Wana katining pananggilan. Sanata kundur kedatun jeluk cangking gambar kencana nampit gambaran gading. Kadharangan sanggaring Peromban Cedi. Manggung ketanggung Japa Paloro. Ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.